Oke, Gler, kali ini kita ke sini lagi lihat proses brilap yang warna ungu ya, guys ya. Suangar nih warnanya, ungu. Entah milik siapa nanti kita akan cari tahu pas. Pas sudah di bawah. Punyanya celeng. Warna janda. Iya lelah. Pingin cepat-cepat pulang. Nang wis kancane iki tenang gak. Aduh pas remah. Wah, iya Bang, Mbak. Wis tidurane metu. Jare sarep kok mau dijunjung dhewe lho. Iso. Apa ne? Kok jero kok dijunjung dhewe karo arep mong. Ya ampun. Ya Allah. Iya. Kok dijunjung dhewe. Kayak tekomen. Jarene ana kecek so gratis kok. Wis anu wae laut Pak Yon. Sore wae laut. Iya. Cita-cita. Uapik tenan iki, uapik jos. Ungune menyala, guys. Menyala. Handle barang. Handle barang di kopi sunah. Banyu akeh, Bro. Iso meneh kok. Ngarep kali. Jackson Pak Dai. Wes mau Jackson emang. Ora nang kidul Jackson. Yo bayar gitu yo. Ora Jackson, kuwi wis tak gawa lho. Lah iya, lah iya. Yo ha ngidul lho. Tak brute sik bareng karo liyane. Bisa request warna apa aja di sini guys ya. Bisa warna apa aja. Dragon. Apa nih? Sinti Jackson nih. Walu. Pesanan saya orang di info aku malah awakmu sih ngerti malah ngono kuwi. Apa tembak? Kemprot. Tilas-tilas sembien. Kita lihat ke dalam apakah ada. Ndi? Oh, tilas bledek. Tak bledek di toko. Stok dragon dan kobra banyak di dalam. Tinggal ngecat-ngecat aja. Orang ana info ne. Sing mesen. Brilep. Tapi apik lho. Oh, apik yo. Oh, apik rupane. Janda lho iki. Iki garinge kapan? Sesuk. Sesuk. Sesuk sore. Sesuk sore, Gus Bang. Masang speaker e, Mas. Lho, masang tak ewangi kok masang speaker e. Bar beduk. Bar beduk ringe yo. Ya. Gawane impact. Lengkap pokoknya alat. Betul, Joy. Gorengan. Gorengannya aja lali. Oke. Teh poci. Coba. Oh, soda gembira. Di jalannya soda gembira iki. Black wet andalamu. Ini senenganku lupot. Cerot-cerotannya Pak Sam nih, guys. Cerot-cerotannya Pak Sam. Eh? Lah mengedi ya pokoke. Apa lemir eh? Lha apa? Cerotane sapa? Papa Sam. Cerotane Papa Sam. Apa ri? Go you aja. Enak. Bledek dicat ungu, guys. Yang di rumah ada 8. Urung Gus mok demok. Lagu di sasir tak kira segala ini. Ditindes. Rudi mamel rata upload aja. Tak ngobrol, puter real lagi.
Wedi lah. Nang Facebook aku. Wes anu rong, menet teh. Jadi ku ngapu ti. Rili pas. Benar real ayo ya timbang nang YouTube ae, angel YouTube. Rilmu real apa? Profesional apa? Biasa. Halaman. Banyak dhewe iki, real. Profesional berarti. Biasa sih an gajar. Ki jope ning ndi ki? Jope Sunatan, Sunatan Sarif. Beda beda gue lah jodoh. Sunat pisanan ra dadi ya. Kleru e. Kleru. Bentuke kleru. Apa yang? Ya ini kita akan bawa box CLA 21 in sama turbo. Ini turbonya guys. Ini turbo model baru. Ini nanti kita adu 21. Turbo 21 in. Ini tadi katanya papa, apa? Katanya Pak Andut paling kenceng dari yang kemarin. Oke, nanti kita coba 21 in turbo. Ini lebih ciut dari yang kemarin. Yang ini CLA. Nanti kita adu CLA turbo sama turbo yang pertama kemarin. Mantap. Kepinteran boke ora wonge. Ya ampun, ya ampun. Enggak oleh. Ya Allah. Yo yo. Sulit, sulit. Ya ampun. Kancane nggih pas perasaan. Perasaanmu ilang kok, Yan. Sudah sampai setengah 6 ini. Lek warnanya angel ya, Wayan, ngecat e. Wah, suwen malah kok. Nganu orang ngunune. Maksudnya golek cete nang kene ra enak. Walah. Suwi yo. Nang kene iki ndak golek nanti ra enak. Nutupi. Lemune nang kulo. Iki mana kulo nang tulung ngasung iki. Ya iya. Warnane cat warna. Warnane. Angel. Kan oplosan dhewe. Iki oplosan to? Wo kok konone oplosan. Asli warna ngene iki ra enak to. Kan iki. Iki cat besi apa cat kayu? Besi. Besi yo kayu bisa. Iki cat ekonomi. Cerot. Cerot-cerotan emang pas semi. Wah, saya iso ya. Wes iso neh. Iso. Wes mari ge iso. Iso. Rip, ene mobil bareng yo. Numpak mobil. Mbak mobil. Nganggur nganggur iki. Heeh. Kareng. Alah. Duk nih. Me. RB aku karo anu. Karo sapa? Lecur e. Lecur e. Oh, ya kuwi. Aku lecur. Oh. Cuk. Kadoh ne. Aku yo tak do. Lah bareng nulun rene. Ngidul ngidul sok nang gitu. Anu mlaku. Apa? Karan malah penak nrabas rene kan. Lah aku terus ae, terus ae mangku, aku cek watu, mangku iki ora rum. Sakule kene yo. Guys, thank you yang udah nonton, jangan lupa di-subscribe, like, komen, dan share video saya.